dapat kepala desaku nggih sampun pinten periode nembe kelas tunggal maksudnya nembe kelas setunggal nembe 4 bulan oh baru 4 bulan nggih subhanallah aku mikir wong kuwi ki modele piye nggih kula nggih gumun kok lha nggih makane makane subhanallah nggih kula gumun sakjane insyaallah dalane panjenengan arep dadi wong mulya Pak Gunadi amin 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 insyaallah keren keren camate jenengan ngene iki nggih nggih no nggih nggih Pak Yai kula alhamdulillah dadi Demang ini alhamdulillah alhamdulillah nggih nggih niki terang-terangan mawon kula nggih setelah dados Demang ngeten iki nggih biasane niku kalih keluarga niku terang-terangan ora tau amor terus bosok, amore ten pundi jenenge? Boso dadi Demang ngeten iki. Pengajian sareng. Nggih to? Mengke terus badhe teng kantor nggih sareng. Dadi selalu bersama. Oh, tepuk tangan. Gih. Tepuk tangan. Niku lho nggih. Matur nuwun sangat dumateng masyarakat ngen kula niku matur nuwun sangat. Kula jane niku kon ra genah. Terang-terangan mawon iki. Boso dipilih lurah. Kok dadi kula niku pripun nggih? Semangat ngoten. Luar. Berarti jenengan dereng syukuran dadi lurah. Mpun. Syukurane nanggap ledek. Nggih. Tapi nggih enten rencana jane. Rencana pripun? Rencana niku kula nggih nanggap dadi ustaz nggih pertama tahun 2022 niku cilik-cilikan. Ya kok cilik-cilikan. Ngaji kok cilik-cilikan nek ledek geden-gedenan. Mboten. Wong lagi bar tak bahas luweh mikir donya tinimbang akhirat. Ledek win donya, pengajian ku akhirat. Lha arep gawe pengajian kok cilik-cilikan pertama. Nggih pertama ini ora ngawu slawe. Bibar napa niku? Pilkada. Heeh, nggih. Nah, mungkin ra ngawu slawe. Nggih. Nek saged mungkin bulane pinten kula teng jenengan iki terus terang mawon nggih. Ini blak-blakan ya nah nggih sakniki 2022 to jenengan yuswane ngantos 2020 napa mboten kula jaluk dumateng saya ingkang damel gesang makane kedangon lek arep nglakoni apik ini kok aja ditunda suwe-suwe nek misale jenengan aku arep nanggap ledekan 2075 ora apa-apa dadi nanggapi no alam kubur kono mbona nek arep pengajian niku mboten usah ditunda-tunda nang buat sat-set ngono lho Mas eh nggih empuk nek 2022 ne enten lho 2022 tapi nggih niku lho cilik-cilikan kenging nopo kok kedah cilik-cilikan lho cilik-cilikan niki ngaten masalah napa nggih duit heh carane niku mangke kalih ditarikne ten warga ngoten damel pengajian kalih ditarike ten warga niki aku ana dana semene cah RT dikumpulke aku ana dana semene mungkin wargane nderek urunan ditarik disuwuni musyawarah iki arep pengajian mesti wargane alhamdulillah ngimpi apa pak lurahku kok arep gawe pengajian wong biasane ledekan mangkane warga insyaallah semangat akhirnya warga kan usul kira-kira sing diundang penceramahe sinten Pak Lurah jenengan lah nek ini jenengan mis jenengan mangke nek mengusulkan ten gene warga aku arep nekakne Anwar Zahid sing urun akeh mesti sing nyumbang oke alhamdulillah nggih cuma jenengan nggih kedangeten aku duwe dana 50 juta nggih muga-muga ini ya lah nggih engken kurangane engken warga urunan mesti gampil niku mangke ledeke cilik-cilikan wae nggih ganti insyaallah sing gedhe pengajiane ledeke cilik-cilikan dadi jenengan lek nanggap ledek teng jero kamar mawon alhamdulillah kita dongakne Pak Lurah niki mugi-mugi merupakan awal yang baik niat beliau untuk bangun desa ya, niat amin. Beliau untuk bareng-bareng berjuang sareng kalih masyarakat amin ya termasuk bangun awake dhewe amin muga-muga husnul khotimah amin ya. Amin lu enak
Genek. Kok iso gak enek pripun maksude? Kuwi mah gak enek lho, Pak, ilang malah. Mboten. Husnul khotimah niku lelampahanipun sae pungkasanipun. Nggih. Ngoten no. Sae ngoten timbangane awale apik terus akhire elek. Nggih. Manek mangkane kula sering matur, mantan bajingan kuwi luwe apik timbang mantan kiai. Leres niku. Leres. Leres. Dadi mantan bajingan. luwe apik timbang mantan ustad. Duh, lek mantan bajingan kan ki ambek ya Allah aku iki kelakuanku kok koyo ngene bejat-bejate wong ya Allah aku ki wis tuwa-tuwa mung saiki sadar mundak apik iso-iso dadi kiai. Amin. Lan saiki lek mantan kiai mantan ustad rumangsa dadi api, entek-entek ane malah dadi bajingan. Ngono lho. Lho. Sunan Kalijaga sing kula critakake mbiyen nak brandel Lokajaya to. Akhire dadi wali. Ngono lho. Niki saiki sik kaya ngene iki sampean ra ro nek sok tambah nemen. Nemen apike, nemen tobaté, mempelopori perjuangan agama ten desanipun. Matur suwun Pak Gunadi, pangapunten ingkang agung. Kula wonten sekedar kenang-kenangan kagem panjenengan. Nggih, matur suwun. Tamu. Kula paringi sarung. Nggih. Niki sarunge cap mangga. Nggih, matur suwun. Nggih, sami-sami. Nggih. Alhamdulillah. Nggih, tepuk tangan. Asal lagi saking Mbah Kyai. Nggih. Nggih. Matur suwun. Ini pengajian pertama kali lho buat beliau. Satu, Mbah. Jujur, nggih. Jujur ya. Jenengan dugene pengajian baru pertama kali iki. Jujur saja. Jujur. Tepuk tangan untuk Lurah Sembalai Rejo. Nggih, matur suwun. Matur suwun, Pak Lurah. Salam ten Bu Lurah nggih. Salam ten keluarga nggih. Wah, keren. Bu Lurah waras lho Bu Lurah san. Tenang, mesti waras, beres. Beres Bu Lurah. Toh pasrahno aku Bu Lurah, beres. Lho langsung dikekno yayange. Langsung diparingno yayange. Wis. Pintere milih bojo ngono. Bu Lurah, jenengan mboten damel kacamata to? Top lho Pak Gunadi jenengan, top keren. Dunia bidadari, akhirat bidadari. Apa kowe? Kowe pengen dadi bojone Pak Gunadi. Ya ora level wong garwane kaya ngono. Mingis-mingise mbok bandingno sing burek-burek ngene iki. Adoh yo. Adoh. Hebat Pak Gunadi, insyaallah. Lurah-lurah liyane jarno bingung lurah-lurah liyane. Mesti bingung deh.